Assalamualaikum dulur, balik maneh ning channel masak bareng Simbok. Iya, apa kabar dina iki lur? Moga selalu sehat, lancar rezeki lan bahagia selalu. Ning kesempatan dina iki, ayo tak ajak masak. Jangan asem karo botok lur, botok tempe lamtoro karo tomat. Penasaran piye carane gawe? Yuk langsung disimak mawon ke videone. Tapi sadurunge sing urung subscribe monggo di-subscribe riyen ya lur lan dipencet tombol lonceng ben ora ketinggalan updateane masakane Simbok. Matur suwun. Siap nih bahane dhisik ya lur. Iki ono potongan tempe, lamtoro, terus tomat nom. Lanjut ono teri, tempe bosok, gula lan uyah, kambil enom. Dikerok kulite ya lur ben ayu. Terus brambang, lombok, bawang, terus godong gedang tinggi buntel. Monggo dulur sing arep nyatet resepe pun kula rangkum kali screenshot mawon. Pertama tomate diirisi ya lur. Diirisi tipis-tipis ngene iki. Siap nih banyu ning panci ditunggu sampai umup. Iki tempe bosoke tak siram banyu panas dhisik ya lur, tujuane ben ngilangi ambune sing ora enak utawa ngilangi rasa langu. Sawise banyu sing digodhok mau umup, lanjut iki lur tempe lamtoro karo tomate digodhok. Teri sing wis dikumbah lanjut melu dicemplungne. Ditutup dhisik. Nek wis umup munclak-munclak ngene iki ndang dintas wae ya lur, gak sasuwi-suwi ndak marai engko kempuken. Langsung wae dipateni kompore terus ditus banyu nih. Wayahe terus bumbu ya lur, iki brambang, bawang, lombok, uyah gula digerus karo tempe bosoke pisan. Iki klopone diparut ya lor. Bahan sing digodhok mau sawise ditus, terus kambil nome dicampur pisan. Lanjut bumbu sing dialus terus ditambahi banyu saitik. Nek ono yo banyu klopo luwih enak lor. Terus diulet dicarut dari siji sampai bener-bener rata ya lur. Nek wis rata banjur lanjut buntel-buntel. Iki ana godhong gedang terus biting lur. Buntele ya biasa kaya buntel pecel ya lur.
Mie wis kebuntel kabeh banjur dirapekne. Digunting ujungnya ya, Lur. Ngene lah apik disawang. Siap nih panci pengukus ya, Lur. Panas nih kompor, terus dilebok nih bungkusan nih. Dikukus sampai godongnya berubah warna coklat atau sampai mateng. Karo ngenteni bodohnya mateng, yuk mari nggawe jangan asem ya, Lur. Iki bahane ana godhong telo karo kubis, capar kacang karo wortel, bawang putih, brambang, asem karo laos, gula karo uyah. Cukup simpel ya, Lur, nggawene ya gampang. Mek diiris-iris ya, Lur, brambang karo bawange. Siap nih panci diiseni banyu, ditutup, ditunggu sampai umup. Tinggal nginceng bodok ya, Lur. Berbel jan hambune, Lur, suwedep. Meneh nek buntelan godhong ngene iki tambah mantep pol, Lur, timbangi bodok sing dioblok-oblok. Iki wis mateng ya, Lur, dipateni wae kompore terus ditutup. Banyune wis umup ya, Lur, lanjut. Capar, kacang, lan wortelnya dicemplung di dhisik ben empuk. Lanjut asam jawane dilebokne sisan. Laos digeprek ya, Lur. Terus ditutup dhisik. Nek sekirane wis empuk, banjur bawang brambang, uyah lan gulone dicemplungne ya, Lur. Ditunggu sampai umup maneh sing monclak-monclak ya, Lur. Ngerti basane umup monclak-monclak ora, Lur? Bahasa Indonesiane mendidih 100% mungkin ya, Lur. Ya, iki wis umup tenanan, Lur. Lagi dilebokne godhong telo karo kubise ya, Lur. Rasa suwi-suwi ya, Lur, godhoke soale gampang empuk. Saumupan maneh ya, Lur, terus dipateni kompore. Iki wis mateng ya, Lur. Iso langsung disajek nih. Maem jangan asem dijodohne karo botol lan tempe goreng dan maknyus, Lur. Cukup samene ya, Lur, video dino iki. Muga iso bermanfaat. Aja lali like, comment, subscribe, lan share ning dulur lan kanca-kancamu kabeh ya. Matur suwun. Wassalamualaikum.